Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. As-salatul haqiqatu tuhratun lil qulubi wastiftahun libabil uyubi. As-salatu tawi salat sembahyang al-haqiqatu kang hakikat salat kang sejati iku tuhratun bersihaken lil kulubi maring piro-piro ati dibersihaken mintakat duriha saking kotore kulub kotor-kotor bil afari sebab piro-piro labet labet iku makhluke Allah ati kenek labet kenek makhluke Allah ku dadi kotor. Delok wong kepingin delok bangunan sing indah kepingin delok wong sing rupane elek atine unek-unek iki kabeh ndadekno atine ku kotor. Delok wong sing gak demen atine gregeten niki ndadekno kotor ati. Batalawuniha lan kapulasi kulub kapulas bil akzari kawan piro-piro kotoran al akhyari rupane piro-piro liane Allah. Wa minu awsofi lan kotor saking piro-piro sifat al-mubaidati kanget tuhaken laha maring kulub dituhaken an musyahadatil aziz saking nyawang zat kang mulyo al-jabari kang murbo wasiso kang murbo wasiso kang banget makso. Wafi badin nusakhinan ing dalem iku ing dalem sakwenehi nusah nusahku nuskoh tulisan mana kita di bahasa Indonesia naskah min adna sidunub utawi dawuh min adna sidunub saking piro-piro regete piro-piro dosa lafat min adna sidunub min idofatil musabbahi tetap setengah saking mudofaken musabah beh musabah beh barang kang diserupani lil musabahi maring barang kang diserupaaken adenas niku musabah beh dunub niki musabah dosa dipadakno ambek kotoran dosa dipadakno ambek kotoran iki dosa musabah be sing diserupakno
kotoran sing diserupani. Wadunub utawi piro-piro dosa iku muhtalifatun bido-bido biktilafil mukimina sebab bida-bidane piro-piro wong kang dlurung. Wong kang dlurung ku wong kang netepi netepilah maring dunub. Wong ku dosane ngombe senengane. Ana wong sing dosane judi. Ana wong dosane selingkuh. Macem-macem. Wastiftahun lan bisa buka aifatun. Tegese pambuka wa talabu fathin lan nyuprih dibuka libabil uyub maring lawangi piro-piro barang kang samar barang gaib aima degese barang roba kang samar opoma angka saking siro opo barang sing samar bayani minal ma'arifi saking piro-piro kemakrifatan wal asrori lan piro-piro rahasia. Sabaha nyerupakan sopa musonef ha'ing kulub diserupakan bikan zin klawan gudang lahukan iku kedewekan zin babun utawi lawang mohon lakun kang dikunci alaihi apa alaihi ngatasi bab. Wal babu utawi bab utai lawang iku tahyilun tahyil bayang-bayang no lawang abdiku disupano gudang banjur gudangku mesti ono lawangi lan buka lawang niku nganggu sholat abdi iku gudangi kemakrifatan gudangi hal-hal yang rahasia iku pintunya bisa dibuka kalau pakai kunci kuncinya as-shalah al-haqiqah wadaw utawi kidawuh iku muratabun dan urutaken alamma ingatasi dawuh qoblahu kang sadurunge hadza liana kulubah krosone piro-piro ati iku idha tohurut tetkalane bersih opo kulub profa amoko ilang anha saking kulub opo al astaru piro-piro tabir piro-piro tutup kapane tabir iku wis dibuka tabire ilang faro'at mongko ningali opo kulub maing barang hoba kang samar opo ma'an ha saking kulub bayani minal asrori saking piro-piro barang kang rahasia dalam kurung pengen baris bawah as-salatu tuhratun lil kulubi min adna sidhunub bastiftahun libabil huyub as-salatu tuhratun lil kulub min adna sidhunub bastiftahun libabil huyub. Sembahyang itu sebagai penyucian hati. Dari kotoran-kotoran dosa. D
dan untuk pembuka pintu gaib. Sembahyang itu sebagai penyucian hati dari kotoran-kotoran dosa dan untuk pembuka pintu gaib. Para bapak, para ibu, dalam pengajian menika menjelaskan tentang hikmah sholat, boten jelasaken pahala sholat, boten nerangaken hikmah sholat, rahasiane sholat. Dalam pengajian iki nembe dicuplik dua hikmah. Nomor siji tuhroh, nomor kali istiftah. Mengke pengajian ingkang badhe dateng nerusaken hikmahe sholat. Perlu dipun mangertosi bilih sholat ingkang saged mengandung hikmah niki sholat sing darane sholat hakikoh, sing darane sholat hakikoh, dalam bahasa lain hakikotus sholat, sejatine sholat. Dalam bahasa lain kados wingi dipunterangaken iqomatus sholat. Sanes mutlaku sholat. Nawi mutlaku sholat mboten saged medal hikmah. Ingkang berbagai macam hikmah niki mboten medal. Ingkang medal hikmahipun nggih menika hakikatus sholat utawi iqomatus sholat. Para bapak, para ibu, perlu dipun catat pilih tingkatan-tingkatan sholat niku wonten sekawan. Tingkatan sholat ingkang wonten sekawan, pertama as-sholah ma'al ghaflah. As-sholah ma'al ghaflah, sembahyang tapi atine lali Allah. Ini ku sing biasane kula lakoni sing niku. Duka sampeyan. Nek padha nggih dulur kula. Ini sembahyang tapi atine lali Allah. Sing dilingi penggawian, sing dilingi tempat usaha, sing dilingi musuh, sing dilingi bojo, sing dilingi anak dan lain-lain. Mboten eling Gusti Allah blas. Niku jenenge as-shalah ma'al ghaflah. Diarani mutlaku sholah. Mutlaku sholah niku nek diterjemah asal sembahyang. Sembahyang tapi asal. Nomor kali as-sholah ma'al yaqdah. As-sholah ma'al yaqdah, sembahyang sartane ngelilir. Sembahyang sartane nglilir. Nanti kula terangaken wong nglilir turu. Ini
iku biasane impene sing nembe dipun sumerapi niku tasih eling, lajeng papan sing dipanggone turu niki sampun ketinggal. Siji kalian turu angkler, nek turu angkler niku sing disumerepi namung impene. Dene panggonane tilem mboten ketinggal, guling sing dikeloni mboten ketinggal, bantal sing dinggeni mboten ketinggal, napa guling sing dikeloni guling sing iso ambekan, napa guling sing mboten saged ambekan niki mboten ketinggal nek turu angkler. Tapi menawi sampun ngelirir, niki impen sakjurune turu isih kelingan, lajeng papane sing dipanggone turu niku nggih sampun ketinggal. Jebul sing tak gawe bantal iku mau dumpal. Jebule sing tak kelon iku mau guling. Loh, ngoten. Niki pun ketinggal sedoyo. Jadi impen isih eling sing dinggone turu pun ketinggal. Niki wong lilir, wong lilir saking turu. Lah sembahyang kok nglilir niku dos pundi? Tegese sembahyang, waktu sembahyang iku terkadang eling Allah, terkadang eling liyane. Badane jenengan ngaji niki tingkatane salat dengan pengen ngunggahno. Wis dipaksa-paksa dieling-elingaken Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Atine ngeling Allah, eling Allah. Lah kok pas tengah sembahyang ana wong watuk-watuk. Akhire eling sapa? Watuk banter iki. Ku eling Allah, eling wong sing watuk. Nggih. Kan yang pas sembahyang ku mesti eling-elingno Allah. Nggih. Asyhadu an la ilaha illallah, saya bersaksi tidak ada Tuhan yang disengaja, yang dituju kecuali Allah. Ana wong wedok sing khusus yang gua arek cilik nangis. Terus eling bocah cilik nangis. Niki tegese terkadang eling Allah di dalam sholat, terkadang eling liyane Allah. Niki jenenge as-shalat ma'al yaqullah. Salat sartane ngelilir. Niki tasih tergolong napa? Tasih tergolong mutlaku salat. Di mutlaku salat niku enten kalih niki. Kalih tingkatan niki mutlaku salat. Nomor siji sholat sing ma'al ghaflah, nomor loro sholat ma'al yaqdah. Lajeng ingkang nomor tiga niku as-sholah ma'al khudur. As-sholah ma'al khudur, sholat sartane hadir atine. Hadir atine maksudnya dos bundi. Waktu sembahyang niku sing diilingi namung Allah. Mboten eling anak, mboten eling usaha, mboten eling musuh, mboten eling pun, mboten eling napa-napa. Sing dilingi namung Allah. Bejo tiyang ingkang saged mekaten. As-shalah ma'al hudur. Melalui sampun ma'al khudur ini baru ya, tergolong iqamatus sholah. Baru tergolong iqamatus sholah.
dalam bahasa lain as-shalah al-haqiqah. Salat sing temenanku yo ngene iki. Awake dhewe kok urung tekan-tekan salat sing temenan. Banjur sing nomor sekawan namanya as-shalah ma'al ghaibah. As-shalah ma'al ghaibah. Salat sartane samar. Ghaibah samar. Hilang. Atosipun dos pundi sembahyang ing salebete sembahyang niki pun boten nyawang nopo-nopo. Sing disawang namung Gusti Allah. Boten nyawang liyane Allah. Oh niki wong hudur mawon awake dhewe sik durung. Apa benih nyawang Allah? Para bapak, para ibu, as-shalah ma'al ghaibah niki ugi dipunwastani iqamatus shalah, tingkatan sing nomor kalih. Di tingkatan sing sepindah nggih niku as-shalah ma'al hudur. Ingkang tingkatan yang kedua as-shalah ma'al ghaibah. Para bapak dan para ibu, as-shalah ma'al ghaibah niki sing nate kula critakaken ingkang nate dialami kalih Abu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid Al-Bustami niku muridipun Hasan Al-Basri. Suatu saat Abu Yazid Al-Bustami sembahyang ba'dal isya dua rakaat. Niki dipun kerjakan, dipun laksanakan mulai ba'dal isya niku sampai subuh. Nggih bayangaken rong rakaat kok mari isya sampai subuh. Dua rekaan. Niki dipun sakseni kali salah seorang saking muridipun. Nalika muridipun badhe sowan Abu Yazid Al-Bustami niki sampun takbiratul ihram. Dipun tunggu dangu-dangu kok mbegagah. Mbegagah. Semerek ibu megagah ku nggih. Megagah ku sikile dipenteng ngono lho. Ambek jinjit. Nggih. Megagah ambek jinjit. Terus janggute niku nemplek dodo mripate menteleng mengarep. Nggih. Mripate menteleng janggute nemplek dodo. Sukunipun begagah ambek jinjit. Mungkin nek mun kontur saman jajal. Iso poraku. Nah, para ibu lan para bapak ditunggu kalih murite. Lah kok sampe jam kalih welas sampe jam kalih niku dereng rukuk sing pertama. Awit badhe isya. Bareng sampun menjelang subuh niku nembe rukuk. Lajeng rekat ingkang kaping kalih serati cepet. Terus uluk salam niki pun subuh. Bareng noleh sumerep murite nungguni. Awakmu cung nggih wis suwe lumayan. Awit barisae. Arep apa badhe tanglet masalah. Masalah apa? Masalah ingkang badhe kula tanglethaken boten siyos.
saniki kula gantos panjenengan sembahyang kali rekat kok sampai subuh. Atik suku pengen begagah jinjit janggute nemplek dodo meripati menteleng niku jenengan mirsani nopo? Takon niku mirsani nopo? Terus pertanyaan niki pancen wajar. Tiang meniku menawi mirsani nopo-nopo kok demen niku pancen betah pancen. Estu betah. Mengklo nanti nggih tergila-gila kali sepak bola. Be jenengan yo padha be. Niku mulai nggih jam pinten sampai subuh niku nggih dilakoni. Padahal nek kon tahajud moh lho. Tapi ndelok sepak bola duka. Sampai entek rokok rong cepet ku gak kroso. Cedal, cedul, cedal, cedul. Kamare sampai kebek asapi rokok. Hal ini krono nopo krono demen banyak ini. Sini ku ngenten santri pondok, pondok Fatimiyah, sini ku enten sing jedinge teng luar pager. Di dalane lebon sedeng luar pager. Lha niku enten angin-angine metu, nggih roster ngoten. Lho lare niku kuat niku gandul, usuk niku gandul, usuk niku kuat. Napa? Delok arek ngising. Arek wedok. Lho gandul usuk iku iso betah gandul. Ngintip arek ngising. Mbok sing didelok apane? Lagi persoalan iki kapane demen niku nggih betah. Dadi murid niku nyuwun pirsa panjenengan mirsani nopo kok sampai betah. Anu jung masalah sing manfaati tak kandakno. Sing gak manfaati kanggo awakmu gak tak kandakno. Jung mulai aku takbir Allahu Akbar. Rumangsaku aku gak sembahyang jung. Nah napa sih rumangsaku berdialog munajat ambek Gusti Allah. Kuwi lho munajat berdialog kali Gusti Allah. Dadi Abu Ayyub Al-Bustami niki men mboten ketok napa-napa sing diketok iku Gusti Allah. Sampai sukune begagah jinjit janggute nemplek dodo meripati menteleng melotot niki mboten krasa. Mboten sumerep. Sebab mirsani tengene Gusti Allah sing mirsani basirah sanes basor. Nek basor niku mata kepala, nek basirah mata hati. Lah mripate kok melu menteleng. Lah mergo basirah niku melihat mata kepala katut ngoten. Katut menteleng. Para bapak, jawab para ibu. Terusipun ceritane Abu Yazid. Bareng ngono aku dijak mbek Gusti Allah. Dijak ning ngene alam malakuti bumi pertama sampai bumi sapitu. Aku diduduhno malakut, malakut niku alam gaib. Alam gaib bumi pertama, kedua sampai ketujuh. Iku pancen alam malakuti indah-indah. Sabadane banjur aku terus dituduhno alam malakuti langit pertama, kedua sampai langit ketujuh. Sampai rumangsaku aku dilungguhno ning isore aras. Ditakoni ambek Gusti Allah Abu Yazid,
apa-apa sing kon delok mau ya apa. Tapi saya Gusti demen mboten. Nggih. Sae panjane, tapi kula mboten demen. Wis saiki kon njaluk apa? Mboten Gusti. Menawi rencang-rencang kula niki nyebut rencang kali dosa. Anu niki Abu Yasir. Enten ingkang nyuwun kuncine jagat. Enten ingkang nyuwun nglempit waktu. Wonten ingkang nyuwun nglempit bumi. Wonten ingkang nyuwun saged mlampah wonten nginggile toya. Wonten ingkang nyuwun mlampah wonten awang-awang. Wonten ingkang nyuwun mabur tanpa lar. Ning kula mboten nyuwun Gusti sak tansane niku. Wis saiki kabeh kok gak demen sing mbok demeni apa? Namung setunggal Gusti. Apa? Namung panjenengan. Iki wong sing pun dugi tingkatan niku wau muhibbin arifin. Lah Abu Yazid Al-Bustami niki sampun mboten krasa sembahyang. Nggih. Dalam sembahyang sampai semalam niku ternyata nggih piyambakipun selalu berdialog kalian Gusti Allah, nyawang dateng Gusti Allah, mboten nyawang sinten-sinten. Nggih niku jenenge as-shalah ma'al ghaibah. Ayo sing bisa ngalami ngacung. Masya Allah. As-shalah ma'al ghaibah niku nggih termasuk iqamatus shalah tingkat yang kedua. Para bapak lan para ibu, shalah ingkang sampun dipun sebut iqamatus shalah utawa haqiqatus shalah niku metu hikmahe. Nggih. Hikmahe niku tuhrotun lil qulub min adna sirdunub. Para bapak, ati niku gampang dikotori. Ati niku gampang dikotori. Ati wis ditoto-toto gawe eling Allah, Allah, Allah. Niki ati tambah bersih. Dama eling Allah, Allah, Allah. Niku ati tambah bersih, tambah bersih. Tapi gampang dikotori. Mungkin peduk tiang ngoten para bapak nggih, tiang estri sing ayu koyok bintang film India. Pas batu enten titik merah ngoten. Niku Allah niku saged ilang mun. Bintang film, bintang film, bintang film. Niku jenenge kotor, aghyar. Liyane Gusti Allah ku saged ngotori teng ati. Di ati sing semula niku saged eling Allah, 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 roh bintang film. Nggih. Badhe enten titike merah ngoten. Bintang film. Ayu, ayu, ayu. Pertama sing dikita iku titik teng bathuk. Nggih. Baru ngeten lah kok macak menari katokan cekak. Siji maneh ati niku siji maneh. Niki ati terkotori lagi. Ajeng para ibu lan para bapak pengen utawi nggih kita sedaya niku pethuk kalih musuhe. Iku biyen niku padha-padha terjun ning ngene partai politik. Iki musuhan mbek wong iku. Nggih. Bersaing. Akhire bareng pethuk iku nggih atine gregeten. Atine gregeten. Kotor malih. Ati gak sida eling Allah, eling gregeten kalih musuh, kalih lawan politik. Kuwi iki sedaya barang-barang sing liyane Gusti aku ngotori kabeh teng ati. Dan supaya mboten dos pundi balekno ning ngene Gusti Allah.
Kados sini kula nate nyuwun pirsa dhateng Rama Yai Abdul Jalil rahimahullah. Yai kula niku nek sembahyang kok ketok macem-macem to Yai. Ketono apa ya jamaah, kadang ya ketok bojo, kadang ketok duit. Kadang ya ketok kebu bareng ngoten Yai. Ngeten lho ya Jamal, panjen atine menungso niku panjen sifat basariyah. Sifat basariyah ki goten atine ngoten iku. Mulane wong niku nek mlebu tariko ku sifat basariyah supaya berubah menjadi sifat malakiyah. Iso berubah dadi sifate malaikat. Lha kapan ngoten eling bojo ndang dibalekno ya Jamal. Bojo paringane Allah. Dadi ati ki bali meneh Allah, Allah, Allah. Kuwi tok dhuwit 50.000. Mun ngoten nggih ngoten, dhuwit paringane Allah. Ngoten. Wis bali meneh Allah, Allah, Allah bali. Bergoten kue tok kebu. Dan balik ni mawon kebu gawiani Allah. Ngoten ya Jamal. Gawiani Allah. Gengi ngoten cara dan dibalik no dan dibalik no. Niki berarti para ibu lan para bapak solat kulo sampean kabeh isi solat maal yakto yakto. Kadang eling Allah, kadang eling liyane, kadang eling Allah, kadang eling liyane. Untuk mencapai as-shalah ma'al hudur, nggih ngoten niku carane dibalekno, dibalekno. Panjen tiyang niku ndelok kejernihan hati. Rata-rata sing mempengaruhi hati di dalam sembahyang niku masalah dunya. Masalah kepentingan-kepentingan dunia ku roto-roto ngoten. Kula sampean kabeh badhe gadah damel nggih. Badhe gadah damel karek somben arep undang-undang wong akeh. Niku dalam sembahyang ku iso kowe tok genah lho. Misuk ku jajane sing talabok napa. Niku wektu sembahyang tak isini roti, kok kabeh-kabeh roti. Sembayang iso ngono. Sing enak disani lemper deh. Dibane apa? Loh, tiyang gabadi gadah damel iku roto-roto ngoten. Sambal nggih ngoten nyai. Nggih. Sami mawon. Lah niki sing pengaruh iki roto-roto masalah dunyo. Masalah dunyo. Nah, para ibu lan para bapak mulane nggih tiyang tarekat niku dilatih zuhud nggih. Dilatih zuhud. Zuhud niku mboten berarti tangane gak ana duwite, mboten. Nggih. Zuhud niku artine mboten terpengaruh. Kalian dunya ku mboten terpengaruh. Walaupun sae kebek duit, walaupun tangane cekelane duit, walaupun ning bank kebek duwite, tapi duit mboten mempengaruhi tengene ati. Ni zuhud. Para ibu lan para bapak, di ati niku menawi nggih mripat niku ndelok napa-napa, ndelok napa-napa, iki terus mlebu ning jerene ati. Apa sing mlebu jroning ati iku merupakan tabir nggih untuk melihat kepada Allah. Para ibu lan para bapak, mulane Hatim Al-Asom mastani syahwat niku enten telu. Nomor siji syahwatun nadzur nggih. Syahwatun nadzur kepinginan delok, kepinginan nyawang, kepinginan ningali, syahwatun nadzur. Allah seneng panjen delok niku seneng. Wong
barang luweh elek nggih. Jane sing ganteng sampeyan, sing ayu sampeyan, ngure sampeyan pengen delok kok apa kemidi ketek. Kemidi ketek ngono ya. Sampes pengen delok kok krutuk-krutuk delok. Pen sahwatu nandur niku panjen sanget. Napa malih jenenge enten orkes nggih. Penyanyi ini cantik yang sudah terkenal. Ya apa sih rupanya inul ono inul. Pengen delok. Ini sahabatu nandor. Wong darani barang elek ditutupi. Ku tutup ono iku elek iku aurat. Auratnya kira elek tuh pak nge. Mula ini kok nutupi sing rapet urah dududur no wong. Ngono ya pengen delok lho ya. Wis karo wane elek ya pengen delok. Iku sahwatu nadur. Nomor loro sahwatul kalam, kepinginan guneman. Nggih. Nomor loro niki sahwatul kalam. Wangil ngempet gak ngomong ku wangil. Lajeng nomor 3 sahwatu to'am. Sahwati panganan. Nggih. Telu niku sahwatu nadur, sahwatul kalam, sahwatu to'am. Niku sedaya niku mempengaruhi nenggone ati. Nah, niku jenenge ahyar. Sifat-sifat sing ngedohno Gusti Allah ku sifat apa? Sifat gumedi, sifat seneng ngrasani, sifat ril, unek-unek elek, sifat kubut dunia. Loh, niki sedaya niki sifat-sifat sing mubidah anilah sifat-sifat sing ngedono maring Gusti Allah. Lah sifat-sifat koyok ngeten iki ahyar-ahyar sing koyok ngeten iki sing dadi tutupi ati ningali Gusti Allah niku saged bersih kapane sembahyange sembahyang iqomatus sholat saged bersih tuhrotun lil kulub nggih min adna sidunub. Para ibu dan para bapak ingkang kaping kalih wastiftahun libabil huyub, pembuka pintu barang-barang yang gaib. Pembuka pintu barang-barang yang gaib. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa binal husna bi khurmatihim wa amina fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Rabbi fanfa'na ببركاتهم ودينا لحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن. ربي فأمتنا ببركاتهم ودينا لحسنى وَأَمِتْنَا فِي طَرِيقَتِهِمْ وَمُعَافَاتِهِمْ مِنَ الْفِتَنِ. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أستودعك ما علمتنيه فارتده إلي عند حاجتي إليه ولا تنساني يا رب العالمين. اللهم إني أستودعك ما علمتنيه فارتد إلي عند حاجتي إليه ولا تنساني يا رب العالمين. اللهم إني أستودعك
ma alam tanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi fala tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.